Iki iwak sak ngakeh. Kene mandung yo. Wih, akeh banget tuh iwak. Iki iwak tanpa fur yo lek yo. Alami yo lek. Berarti sehat malah yo lek. Heeh. Iya ya. Tanpa kuburan alami. Lek wong. Akeh banget kowe iwak opo ke? Kating. Kating ya kaya. Wih, kaya bro. Wih. Iwak kaya kaya. Jodoh nasi gede kayak sapu-sapu yono licingan. Foto. Munggah set, munggah. Alor mengini alor, alor lain ni. Jom kaya majukan, jom. Kentek. Terus. Abang pada ada dengar tuan dah. Kayak kulen kapur kayak mau ke? Kulen ke? Kayak woi oleh yo ke yo. Oleh apa kowe ke? Woi. Malah jundal nang wong kene ke. Kenang pakde ya. Woi. Para jadi nganggo portas gak boleh. Paling jan wangel lho kok. Paling angel. Kita ni aksesoris nang isor ni kat negara kelestarakan nawar. Ayo dulu lah.